para warok-warok Suramenggala. Ana ing padepokan papan kene kang wis tinemu. Ora bakal anggon warok Suramenggala. Anggone nyanding Dewi Sangga Langit babar kapesan ana ing tlatah Wanasaba kene. Ananging sing tak jaluk panyuwunku, najan cemeti suarane kaya bedhake anggasa, Dewi Sangga Langit bakal tak pinang ana ing papan Panaraga kene. Delondong-delondongane warok Suramenggala. Najan ana kene aja ngisin-ngisinke warok Suramenggala. Idak ndase warok Suranata. Sing penting ana ing tlatah kene anggone gegladen neruske papan kang wis tinemu ana ing laladan Watu Tirang Ampel. Najan ana ing papan kene wis gedhe-gedhe warok-waroke Suramenggala, tak jajal paribasan pecut samandiman bedahke anggasa. Para siswa-siswaku, sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Tak jaluk siji mbaka siji anggone mecutke paribasan bledeke kaya ngungkuli bledeke Sunda Langit. Budalke co, budalke. Budalke anggone gegladen ora ing kene. Aja ngisin-ngisinke bendaramu. Tak jaluk anggone gegladen ana ing kene. Tak jaluk aja wedi idak dase Suranata. Siswa-siswaku, anggone gegladen ana ing kene, buktekno marang warok Suramenggala, libasen idak ndase Suranata. Anggone gegladen ana kene, sampun siaga napa dereng? Sampun. Budalke siaga.
siswa-siswa tak celuk pisan meneh wis siaga apa durung sampun ana ing papan tlatah Wonosobo kene Sura Menggala Indak tetep menangke Dewi Sangga Langit Indak dase sambar dase Suranata siswa-siswaku aja gawe warok Sura Menggala gelap tak caluk kandang gawemu siang ono ing kene siaga nomor siswa-siswaku bebasan tak caluk maju gini